Dina cerita malam ieu Incu Kinarca arek nyaritakeun si kabayan dina bahasa Jawa Serang. Jadi saat can ngadengukeun ieu carita si kabayan, subscribe heula dulur-dulur sedanten supados berlangganan ngadangukeun cerita si kabayan. Hatur nuhun. Selamat ngadangukeun. Ana siji ceritane si kabayan ko arek lunga ning Jakarta. Dheweke lunga ko di terminal Pakupatan naik mobil berem jurusan Jakarta Kalideres. Singkat cerita, si kabayanku wis naik mobil dheweke. Ngan cuman dheweke kuah pas nyampe tol, pertengahan tol dheweke pengen ngising. Jare dheweke primen di tengah tol pengen ngising maning gitu. Mikir ku dheweke, si kabayanku wonge wedian isinan maning. Berhubung si kabayanku pinter dheweke ya, cerdas otake. Akhirnya mah dheweke wis muter-muter otak. Ora bisa karena lagi ngising hukum alam. Akhirnya mah kuah jok mobilnya kuah diisingan karo dheweke. Ngising bege dheweke kuah ning jok mobil. Akhirnya ngising wis peragat ngising. Dheweke nakon keneke. Jare si kabayanku, "Mang." Jare keneke, "Apa, Mang?" "Iki di dol besi jok mobil ki kita sing arep nuku." Jare si kabayan, "Wih, ora lemang ora bakal didol kok." Jare keneke, "Wih, wis didol besi 250 ki kita tuku." "Wih, ora mang sanajan 550 ge ora bakal didol kin." "Wih, 1 juta bela kita dol ki." "Ora mang ora bakal didol." "Wis ditambahi ki 2 juta didol ora." "Ora mang sanajan 10 juta ge ora bakal didol karo kita mangkin." "Ih, sira mah beuki lamun diisingan ki joke karo kita." Jare si kabayan. Jare supirnya nakon, "Ya wis mang geura isingan ko ari wani mah." Si kabayane nangtung ku tangi dheweke ku ngunjukaken ku taine ku kita wis ngising ning kene. Jare kita ge tadi ge arep di tuku karo kita ke mamang mah orang ngerungu sih. Segitu cerita si kabayan nganggo bahasa Jawa Serang.